Thank you.
Ya kowe iki ngapa melu metu barang, Pak? Wong aku arep nyepakke para abdi dalem sing padha masak, nyepakke panganing para prajurit. Lah ya aku ki lak ya melu nyepakke. Sing ngusungi pangan arep tok mangsak kuwi janganan sayuran sak panunggalane semono kae nek ora ana abdi dalem. Iki abdi dalem kanca pawon. Kanca pawon. Ayo gek endang, iki kudu limbukan. Ayo, kok ngene kok limbukan ki. Selawat apa? Selawat Ibrahim. Oh, nadyan kepiye wae aku karo kowe iki tancah ngantu-antu syafaate. Aja lali ki mau sing tak andharake Jawane digawa ya arepe digarap. Ayo. Tetep panutane ya padha Kanjeng Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya diantu-antu syafaate. Yo kanca-kanca sanggar kademangan. Kaspunam wa nimal wakil nimal ulama nimal nasir wala haula wala quwwata illa billahil Gusti Allah sasambahanku ingkang tetulung
aku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo prasta Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta awas wo Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Moga pikantuk syafaate ya ana. Heeh, pancen kudu ngono. Jarape dijegarap Jawane digawa ki nyawiji tetunggalan. Kudune iki karang ya agama karo budaya ki aja ditabrak-tabrakke. Ben mlaku bebarengan. Sindene cacah 5 saka pojok kene sapa wae kuwi jenenge. Kuwi saka tlatah kene sing tak ngerteni jenenge Mega. Weh Mega. Megawati. Ya wis pokoke Mega. Saka ngendi? Engko tak teruske ning gara-gara ben ngerti jenenge dhisik. Terus banjur kidule Mega kuwi Alipah. Oh. Alipah. Saka Alip dadi Pah, kudune Alip ki Bak. Ning Alip kuwi terus Pah. Oh. Terus kidule meneh kuwi Entin. Wis tau sowan rene. Majek. Berat bersih 12 kilogram. Ayo, wae kok ngono putrane wis siji wong gancleng bentileng. Entin, terus kidule meneh Yuni. Oh, ben gampang li ngapalke. Kidul dhewe Dian. Nah, wis 5 ki gampang li ngapalke. Mega, Alipah ki undang-undangane Ipeh. Bener toh atau Peh Ipeh? Nggih, leres. Nah, Mega, Ipeh, Entin, Yuni, Dian, wis. Pepak komplit.